对呀，找死！导演，哎呀，
Oh,
Satya Triyuta. Ayo maju ayo. Sugeng siang sugeng panggihan kuasa konco turangga YouTuber wonten ing siang menika dugi sonten sak mangke ya no dicas palipur wonten ing menika papan Renova Piungan Bantul. Jenengan cuma ngerti ya Mas, kurang ngerti. Iya sing Bantul nek bingung aku nek digabung. Siti Mulya Piungan Bantul. Siti Mulya. Apal Pak Pur jenengan? Aku omahe kene ta ya. Sobone Pak Pur kan kene. Ana ampirane. Siti Badriah omahe tang kono ya. Kena go ampiran. Ampirane Abi kan lunga sewe.
Matur nuwun Pak Pur Siti Badriah. Nggih. Wong iki delok ya. Wong Sing ngendi to jane, Pak? Ya kowe ora weruh. Nganggo mata batin ya. Oh, Siti. gue daster paling. Sorry.